selawe lho, Pak. Lambemu. Lah nggih lah niki wau berarti kula asale 275. Amin. Jenengan nyuwun persenan napa mboten? Nyuwun persenan mboten? Oh, ora arep ngreget-ngregeti tanganku, ora. Jenengan nek pun panggih kula terus kula dikapakne. Ya, njaluk gendenge podang kuning kok terus tak sawerno. Alhamdulillah. Piye? Sugeng dalu. Ayo. Kudune lek bintang tamu ya bayake seragame ora padha karo kancane ngono. Lah kula diseragami lho, Pak. Karo sapa? Kalih ibu wau. Lah wong gelem. Lah wong bintang tamu nggih kaceke selawe lho, Pak. Lambemu. Ngono ora oleh seragaman. Ngono lho ora ngetok-ngetokne karo bapakmu ora. Lah aku memperjuangkan aku matur karo Mbah Parno. Mbah mangke bintang tamune mumpun sinten-sinten jenengan senengane lak umi to. Nggih Pak Dalang, mangke lak medhi katut, nggih katut ning kedah dadi bintang tamu. Lah ngoten iki tambah anggaran pinten, anggarane tambah sementen Mbah No. Mbah No mung manut wae mergo aku matur karo Mbah No. Lah aku ora matur karo Mbah No bengi iki wis dadi sinden biasa, entukmu ya mung 250 ngerti ora? Ngono kuwi. Lah nggih lah niki wau berarti kula asale 275. 275. Nadyan 275 anggere disyukuri insyaallah ora lokak parandene malah saya kebak ngono ya. Amin. Jenengan nyuwun persenan napa mboten? Nyuwun persenan mboten? Oh, ora arep ngreget-ngregeti tanganku ora. Gur dhuwit semono perseni. Ayo. Pol-pole arep tukane cilok wae. Ayo ngono kuwi. Matur sik ayo karo Mbah Parno karo Bu Kasmini sekeluarga. Ayo. Wilujeng dalu Mbah No kalian Bu Kasmini. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Panjenengan sampun kersa nresnani kula sak rencang-rencang Madangkara. Mugi-mugi panjenengan rezekine tambah kathah. Amin. Tambah barokah. Amin. Sehat panjang yuswa, Mbah. Mugi-mugi nek panjenengan sampun kathah rezekine melih, jenengan enggak payang melih nggih, Mbah. Mungkin bintang tamune kula melih. Heeh, bener. Neng nadyan kaya ngapa lan kepiye gandeng Mbah No iki lak tresna banget karo sampeyan. Mumpung disekseni karo warga masyarakat ing Pangkur Kartoharjo Ngawi kene. Nuwun sewu Mbah No timbangane mung wira-wiri dledar-dleder. Lah nggih. Mang mriki Mbah, mang mriki. Jenengan lak seneng kali Umi, mang salaman kali sinden Umi Hafifah mriki. Ayo. Niki putu jenengan, ayo. Mriki Mbah, mboten napa-napa. Pancen penggemar kula niku sepuh-sepuh. Iya. Khusus sepuh-sepuh penggemar kula. Ora apa-apa, sepuh malah penak dikeroki turu kok. Mboten napa-napa. Mriki Mbah No. Ayo. Monggo Mbah. Nggih. Ya Allah. Dipapak dipapak rada medun rono sampean. Iki lho. Piyai Sembodo, piyai sing jan luar biasa ya iki. Nggih. Monggo Mbah. Mriki Mbah. Ora yo nyawer. Sekedap Mbah, men di syuting teng streaming jenengan men dipirsani kali piyai kathah nggih. Sakmenika mang paring dawuh, rasane dalu menika pripun? Ayo cobi nggih. Diolure to. Nggih. Raose dahar lho, Pak. Ayem. Napa? Adem, raose ayem nadem. Adem, ayo. Nggih. Seneng nggih. Temen Nggih. Sedaya sami ningali danten. Nggih, ningali sedanten. Nggih. Terus kinten-kinten mangke ningali sedanten. Nggih. Terus kinten-kinten mangke sak sampunipun mirsani pagelaran dalu menika mongko ngrawuh samunten kathahipun. Kinten-kinten mangke menawi mantu putra-putri jenengan ajeng wayangan melih napa mboten? Nanggap melih ngoten. Nanggap melih. Sing seru nanggap melih mboten? Nanggap melih. Disekseni danyange Pangkur. Nggih. Selek mantu ora wayangan neh lek nek celorot ijo dawa aku ora tanggung jawab. Nggih, ngoten niku. Niku sinden favorit jenengan Umi Hafifah. Pripun niku tiyang niku? Nggih, kula badhe dikapakne, Mbah. Lah dadah. Jenengan nek pun panggih kula terus kula dikapakne. Ya njaluk gendenge podang kuning kok terus tak sawerno.
Saestu lho nggih, tapi Iya. ampun selawe lho ya. Boten. Sembodho. Oh toh, monggo. Nggih, Podang siap. kuninge. Nggih. Dilaksana. Walaupun salaman dereng kali Umi. Dereng. Salaman riyen. Sampun lho mau Mbah, tapi mboten napa-napa lah. Nggih. Tidak beli. Nggih. Dianggo ngastane men ketularan sukses. Nah. Pangestunipun nggih, Mbah. Nggih. Ya, amin. Bar kuwi mendhe tangane Mbah No iki seminggu ra diumbah kuwi kok. Teh niki dicekel terus lho, Pak. Niki kula ya Allah. Kula goceki terus nih, Mbak. Nggih. Niku kula goceki terus niki Kajeng pripun? pripun? Duka nih kok kelet mau ini disawer ketok niki. Lah Nggih disawer ketok niki. kajenge nembang riyen. Nggih, Golek nembange nembang, apik nembe dipun sawer. Ya. Khusus podang kuning jenengan pinarak teng mriki mawon riyen. Mergo yen kondur mriko mandak melih, mangke lek nyawer kaduan gitu. Nggih, Ayo, nggih, nggih. Mbak. Pun Sik, jenengan bawan mriki, sik. jenengan mriki mawon nggih, Mbah. Kula tak mriku nggih. Men Nggih, nggih. pun. Nggih. Jenengan nembang mboten? Mboten saged, Mboten saged. tukang macul kok. Oh, nggih. Tukang macul bekas mini ya. Nggih. Radi mriki lho Mbak No mangke dawah lho. Nggih. Oke. Nah, gitu. Iki kaya nang tengah sawah ngono Mbah No momong putune karo nggawa kombi. Ha ya. Kombi niku napa, Pak? Takono Mbah No kombi napa, Mbah? Kombi napa, Mbah? Nah, nika mriksani teng Wiking. Tracer pantun. Oh, Tracer ngoten. pari. Kombi niku. Urung engok, Dik. Dereng inguk kula. Iku kombi, kuwi mergo duwe kombi pirang-pirang akhirnya kena nangkap awakmu kuwi. Oh, ngoten nggih, Pak. Ayo. Amin. Yo. Kok tak gawane lah. Nggih. Nggih, matur nuwun, Pak. Kula mboten saged derup lho. Ah, Lah iya. Gendenge dereng malah sawere riyen ngoten iki Niku pripun. ngomong nggih pancingan riyen to. Oh, ngoten. Yo. Ayo. Nadyan wujud demong peksi agawe telining berantak Nano. alus manis nangsa Ingkang jenengan remeni saking Umi Hafifah iki napa nih Mbah No? Suwantene jen tuweteh sanget niki. Suwantene teteh. Nggih niku. Lah larene ayu mboten niku? Ya ayu sanget. Ayu nggih. Suarane teteh, bocah ayu ngene. Nek biasane anggere nek piye munggah mongko Umi pas nembangi nyawere minimal 3 juta kok lho. Ayo didolne diesel no ae. Guyon. Yo. wasawenggen kung lana golek isi podang jenar iba bunga hatiku
Piyambakipun sampun dipun aturaken Mbah No. Nggih. Dening putu jenengan Umi Afifah. Nggih. Niki pripun langsung nyawer napa mengke? Jenengan kula malah isin jenengan. Nggih. Piye Om Bang Sulono Om sing nampa awakmu lho? Nggih pantese to, Mbah. Pantes iku nek ya nek wis bar jane. Nek urung-urung disawer iku gek-gek mandek. Pun kula nderek mawon, nderek Mbak No, jenengan. Mbak. Ya, dalam. Masake Umi niku lho, raine malah kaya kotak amal niku lho Ah, masak. nggih, lah niki kados pripun iki malah aspal niki. Nggih. Pun to merdeka kemawon wong nyawer ya alhamdulillah wedine ora ya kebangetan jenengan. Nggih. Guyon Mbah, guyon. Nggih, nggih. Sehat, nggih. Amin. Nggih. Nggih. Niki kajenge nembang sik? Nggih. Oh nggih, nembang Om. Nggih. Ya, Om. Jenengan Nembang. mriko segede Mbah No, segede. Nggih. Mangke ndak keselintak sampean. Pun mriku, pun aman ta mriku. Ya. Nggih. Afifah, yo iki ratune Podang Kuning men ngaturake tembang klangenane Mbah No. Ya. Yo, buka celuk Podang Kuning. Yo. Esuk awan ning ombak wis ora krasa. Uyuran anggere sing tak sayang. Bangun tidur anggonku gerai ora krasa. Luwih dhisik Bu Kesi nderekake lan mengayu bagya marang warga Madiun sing rampung anggene kagungan hajat memilih yaitu sesuai dengan cinta kasihnya melalui pilihan Bupati dan Wakil Bupati Madiun. Matura Bu Kesi. Nderek mangayu bagya remen sangat kula mliginipun sebagai seniman seniwati khususipun Madangkara lan sumrambah umumipun seniman sak Kabupaten Madiun dengan terpilihnya harmonis. Semoga kesenian di Madiun semakin ngrembaka. Amin.
Nyatane ya ndopo kae ana gamelan rong set mbiyen rakopen saiki wis mulai ditabuh meneh. Ya. Ngono kuwi. Umi arep matur apa, Nduk? Nggih, kula nderek mangayu bagya Bapak Bupati kalian Bapak Wakil Bupati. Mugi-mugi anggenipun panjenengan dados utawi terpilih menjadi bupati dan wakil bupati, semoga panjenengan piye amanah dan sehat selalu dan selalu apa ya, selalu sabar untuk menerima kiriman uang ngono. Mboten, menerima saran-saran atau masukan dari masyarakat. Tak ajari ngene lho, Bapak Bupati, ayo tirok nih. Bapak Bupati, Pak Hariwur, matur nuwun, sampun syukuran nanggap wayang. Pak Purnomo Hadi, jenengan kapan ngono? Biyen wis nate ditimbali ning rumah sakit kaya ngono kaya. Wis nembango, yo sing putrane dhisik, ya genduk Umi dhisik. Ayo. Cakepane monggo, syukur yen aja turu sore kaki. Ya, Ya Nduk, Om. Aja turu sore kaki. Gantos Bukesi nyangking bekor gancanane Umi. Sandang kelawan Bukesi yaiku bagian nipun wong melek sabarana hop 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 niki bareng penake bareng. Oh iya. Kan hawane panas niki sumuk banget penontonnya do kipet-kipet ya ampun sakne banget. Nggih Ade pancen bareng ya. siap. Nggih pancen ora udan iki efeke ya kudu sumuk kaya ngene. Sumuk tegese panas, panas tegese semangat, semangat warga masyarakat ing Kota Madiun, Kabupaten Madiun anggene cancuk gemrugut menuju kerukunan untuk kejayaan Kabupaten Madiun. Ngono kuwi. Bareng Jiro Lu. Wong melek sabarana
Canggih Limbo. Dalem. Yektosipun mboten kok wonten ing pagelaran Ringgit Pacal dalem menika mligi kula panjenengan lan sak kanca ruwang sedaya mboten nanging wonten tali asih